Kuapeh nintinya sregemen ta panjake. Kandhani kok iki ora kompak sithik deleh nek mbrono. Lah. Liyane ora. Ya. Mbak sing Jan penak tenan bedigas. Bedigas. Nek sing Karang Jati ki gak bedigas laras. Apa? Kae bedigasan. Nek kuwi aku. Kuwi aki. Lho, masa jenengan ki bedigasan ya ora pantes to. Ora Delok ya. priyantone ketok lah anggun ya to, Anggun ya to. ketok alus. Ya, Nek sikile ngendikan rapet ya to. bu enak ya to. Iya, iya. Awas jangan banyak Kuwi gerak. lagi nyawang tok lho. Mas. Nyawang tok. Upama ora nyawang. Orangnya diicipi biasanya. Lari. Didulet. Lit. Heeh, engko dulet engko. Heeh, Ya. gak apa-apa, pareng. Nanging ya. Iya. Sinerengan kula sakadang campur sari bedikas selaras makar sarikan kalian surya nada audio Bukitan saat dipun abadikan langsung kalian press jebret multi media video syuting segala kodika kepada Mangayun Hajar Kira Penesang sedaya para tamu para pilegas dan dipun matur sebangun halo hey oh sing saya senarukan Mbak sing oh
ngersakaken kundur ndherekaken wilujeng kundur. Nggih, Matur monggo. sembah nuwun berkah pangestunipun saking mriki nderek dedonga. Mugi lampahipun panjenengan sedayanipun saking dalem mriki ngantos dalem soang-soang mugi tansah mangke rahayu wilujeng. Amin. Mriki niki godhange seniman nok mila Iya, mangke nyuwun agungan debateng para-para pepunden para pini sepuh kasuwun mangke nderek ngregengaken ngaten. Ngaten, yen. Nggih alhamdulillah cung belut. Cong belut. Heeh. Aku nek tak pindah kene ya, Mas. Lho gak apa-apa, domisili Ora ning apa-apa. kene, heeh. Nggih. Mbok menawi enten sing ngersakne mantu elek-elekan Lah saged dalah. kerja. Mosok iki kok mbok tawakne ngono tenan. Ya ora apa-apa to, Mas. Lho. Ya mbok menawa nek pajem. Lho sing gurike nek sing batin iki kok ya nyempeleken sing gurike ana salah satu yang Aku nek karo panjak emo, Mas. Oh gak senengamu Boten, apa? wis to. Aku senenganku pengangguran penting ganteng. Oh ngono. Aku sing bagian torok. Oh, kowe seneng sing rekoso ngono. Jo. Kok ya nek sing loro niki iki gak iki ketoke, Piye? heeh. Jeng pipi iki nek gak ora tukang kendang jere ya ora. Ora. Gepeng kaya ilir nek ora tukang Lah kendang iki ora. sing iji iki. Sing iki mbok tukang apa? Iki nek ora tukang las gak gelem lho. Eh. Diduduli kaya kacamata gedhi. Lah. Tukang saron. Nah, iki rada kasar sithik sing hati-hati lho ya. Nggih kula padosne sing tukang ngunduh tawon enten, Mas. Lha iki tukang kendang iki asline sambine ngomah ngunduh tawon. Ya Allah, aku jane ya minat lho, Mas. Lho kandhani to Karo tenan sing to. ngendang kuwi. Ah, Tapi jeke. Tak bayang mesek. gemoy. Ya, Angger biar ketok pas gedhi ngene iki pas kentup mau. Ngarah. Iya nak lanjut ya. Nggih. Nanging ya. Anak kambing saya. Wis mestine yen sliramu bisa karo aku. Sampun katur aja cidra. Aja Cidra Mas matur Sayang, sembah matur nuwun suwun. Diah Ayu Sintia.